enek wong munjung ke koyone ke, nggo berkat ke. Pas tenan aku ngeleh. Tak ndeke lah. Oh, endi ya? Mbak, Mbak, Mbak. Mbak, ya, takon alamat iki. Alamate sapa? Alamate Mbak Indah ki ngendi to ya? Oh, ya aku Mbak Indah. Oh, sampean. Oh, lagi kunjungan kok ngendi? Oh, ngene Mbak Paije marep sunatan. Dek iki lho boloku bestiku. Kok ora ngomong aku ya? Mbok paling yo kelalen ya. Paling sampean kon rono wae Mas. Garek penake ngono to, Mbak. Iya aku. Oh, sampean. Oh, ya mah beneran men to iki mau. Mbak Indah, tak corete ya, Mbak ya. Iya. Wes ya, Mbak. Iya. Matur suwun ya. Iya, ya, Mbak. Langsung ya, Mbak ya. Arep neres nih. Iya, ya. Hati-hati. Iya, ya. Kapok ora Mbak Indah. Kunjungannya aku semangan, dek senyaur. Weteng ngeleh untuk berkat. Cocok iki. Ngopo ngene iki nek sore-sore ngene iki jan. Ora ana wong-wong lewat ya ora ono. Metu yo males jan. Mbak, udah takon ya, Mbak. Takon apa? Iki to mai Mbak Paiton karo Mbak Paijah. Mbak Paiton ngono kuwi, sampean ana dalane kita belok nganan. Heeh. Mbak Paijah ki maju sithik nah kuwi sebelah warung kae. Oh, nggih, heeh. Sun ya, Mbak ya. Loh, iki lho Mbak, iki ana jenengku tapi kok dicoret, Mbak. Loh. Jeneng sampean sapa? Indah. Mbak Indah iki? Heeh. Lah aku mangke ketemu Mbak Indah ning kono ka mau ki, Mbak. Loh, lah aku urung terus bukane sapa? Lah ning kono mengaku nih. Ya aku ning ngomongke mau lho. Oh iya, Mbak. Loh, lah dadi ning kono mengaku jare aku jenenge Mbak Indah ya aku ngono iki Mbak Paijem jare kanca pleke ngono ki. Berarti ya berkatku dijaluk kae. Walah, apa iya, Mbak? Lah ora ono wong rene ket mau. Sing jenenge Indah ki aku. Oh, alah. Piye sampean ki? Ya sesuk aku ikut kondangan ngono kuwi. Ya toh, jajal sampe nilai wong iki kae lho. Halo. Lah kae lho. Kae kurang ajar kae. Aku mbok gowo. Loh, iki mau ke dikek Mbak kae lho, Mbak sing bagi-bagi nganu kunjungan. Dek golek jenenge Mbak Indah e. Ya, Mbak Indah ki sampean ta? Lah iya, lah kok berkati kok gowo. Ya piye mbok pangan